Menungso niku wis pancen terlalu pinter, terlalu cerdas untuk biji eleke wong liya tanpa ngaca dhisik, niku jenenge menungso. Lah piye neh to? Lah saiki ngalah dikira salah, ngajeni dikira wedi, ngapiki dikira ngemis, waneni dikira ora duwe ati. Pancen menungso niku makhluke Allah taala sing paling pinter biji eleke wong tanpa ngaca dhisik. Paham napa ta?